Sok wali. Kadang kowe salat nganti 100 rakaat. Ape donga wudu sik, ati ditata sik, bareng lagi donga ben mustajab. Lha apa Pangeran se ekstrim polisi sehingga kudu napa prosedur? Umar ora tau donga njuk hidayah, tapi mbek Allah diparingi hidayah. Nah, Pangeran ngersakno gak donga-donganan. Umar tau njuk donga untuk hidayah, wong dekne kafir, preman. Yes, Pangeran ngersakno. Misalnya mergo Umar didongakno Nabi, lah Abu Lahab didongakno Nabi, Abu Jahal lah. Wis Pangeran sing ngeroh. Musa ping pindho jotos tiyang disalahno Pangeran. Sing kedua nu wonten tiyang pedagang surujud dabah. Dadi napa cara sakniki, pelana napa sing dienggo makai jaran, napa cara mriki? Pelana nggih. Pokoke pakaiane jaran, aksesoris napa? Jaran. Ya sak sepatune sak. Lha iku dadi waline Pangeran mergo nak wiridan ngeten. "Ya Allah, kalau Engkau mau pergi dan butuh kuda, pesan teng kula. Nanti pelananya tak bikin terbaik. Nak jenengan badhe lunga tak siapno sepatune." Pokoke dene bayang. Apa Nabi sih itu? Cangkemmu, Pangeran ora butuh lunga, ora butuh numpak. Dan ini cerita lagi di kitab Al-Minanul Kubro. Jawab Allah seperti saja jotos. Dekne carane seneng aku ya ngono iku, barno ora wis. Wong carane seneng aku ya ngono iku. Artinya dia juga tidak pernah bayangkan Tuhan naik kuda, juga tidak pernah bayangkan Tuhan kayak makhluk. Tapi dia punya ungkapan bahasa seperti itu. Dan sebenarnya kita juga sering kriminal, ayo wong-wong khusuk sering kriminal. Aku berjuang demi agama, nulungi agamane Allah tenan. Misalnya Allah nganggo hukum matematika, ngenyek wong, aku sih butuh pertolongan, ayo padha wae kan. Umpama seneng Pangeran nganggo mafhum, kriminal kabeh sing tau sedekah-sedekah. Mergo alasane jare nulungi agamane Allah. Memangnya Allah lemah sampai butuh mbok tulungi? Memangnya Allah presiden butuh ditulungi partai nopo? Politik. Sama kan, Anda menghina Tuhan kan? Tapi wong muni nulungi Allah niate seneng. Ya wis ora ono mafhume. Bahasane wong seneng ora usah hisab, bahasane wong seneng ora usah dilogika. Pokoke ngono iku ungkapan seneng. Paham sih kalau maksudnya? Jadi angel gitu. Mulane sampean ora usah lah ngukumi wong liya bareng ora usah. Mulane aja koyo Imam Sa'roni kan. Mana sampean ape salat qobliyah salat ae, ape witir witir, ape dalail dalail wae, lakon-lakoni dhewe. Ora usah apa-apa. Kiai ora tau salat qobliyah. Ilmumu sepiro? Parek mbek Pangeran iku sepiro? Ora usah ngono. Banyak ulama yang enggak salat qobliyah padahal mencintai Tuhan. Hanya inginnya masyarakat sing awam koyok bakul, tani, tukang supir, tukang kernet. Ayo misalnya supir bis dienteni penumpang terus qobliyah sik, bar iku duhur, bar iku ba'diyah, walah. Tapi berhubung fardu tok selesai kan? Nah, ini Pak, tak sholat sik. Sholat bar, mana sholatnya cepet bar. Karena itu orang geremeng, misalnya qobliyah sik. Padahal qobliyah duhur kesunatannya papat, ba'diyate papat. Duhure kesunatannya jamaah ijek pujian. Was. Mbok yo wong mikir kebutuhane wong akeh. Kowe kiai wong nganggur. Kiai ana sing salam templek penggaweane ngiyai. Entek qobliyahe tambah salam templek ya akeh. Lah anak supir, entuk apa? Kowe tambah khusuk, citram tambah apik, rezekimu tambah akeh. Lah anak supir. Mbok wong yo mikir. Saiki misalnya sing kiai dadi supir, jangan-jangan yo di pendapat, wah, sebaiknya ndak usah qobliyah. Lha wong ku mikir, mulane aja geman gething ulama. Sak kliru-klirune ulama iku paling asfaqu li ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ora ana wong sayang umat Nabi kaya ulama. Jadi duwe perilaku sing paling awam wis diperhitungno. Kulo cek eling bapak riyen. Bapak wis sepuh senengane sarungan kaosan tok mlaku kinten-kinten 3 kilo. Nggih dolani wong ora jelas. Ya mboten ketunan, nggih mlampah, ora sandal. Nggih mlaku ngoten. Nggih takoki tiyang, badhe temu ndi? Iki lho delok donya. Lah donya kok dideloki. Aku ngenteni mati, ora mati-mati. Wah, malaikat Israil wayang wis kepengen mati kok ora mati-mati. Ya akhirnya orang weling, ternyata dunia mau demi mati. Ya akhirnya kula malah ra wani mati, gue malah lucu meneh. Aku ngenteni mati kok malah kowe wedi mati. Wedenilah tetep mati. Jadi banyak ulama punya cara tertentu, orang diingatkan mati lagi, orang diingatkan nak duit kurang penting. Ngerti kok ya. Jadi budi, iki lho ngentekno duit aja bingung nek nang omah di duit. Nak kula ora duwe malah bingung. Wah, aku malah keliru kowe. Aku nak duwe bingung, mergo kepengin blonjo. Aduh, ora duwe ora kepengin popo. Senengane guyon bapak kula. Nganti badhe kapundhut iki guyon. Jadi ini pengertian nggih jenengan. Jadi ning Ihya ono kitab Simak wal Wujdi. Wujdi itu ada rasa kecintaan pada Tuhan. Saking cintanya itu tidak punya bahasa, akhirnya awur-awuran, tapi ngawur songko banget seneng. Lha iku ora kena hisab. Mulane kula berkali-kali di debat kiai. Ada orang punya uang 25 juta. Banyak sekarang yang tanya saya gitu. "Gus, saya ini punya uang 25 juta. Kalau haji di Rembang sekarang itu sudah 2027. Teng mriki pinten? Nak daftar haji saat ini pinten? 30 ya. Teng Rembang sekarang pinten? 27. Lah niku menurut kiai fikih kan nggak boleh umroh dulu yang sunat ngalahkan haji sing nopo, wajib. Ya nggak gedene takok kiai kon daftar kaji. Bareng takok kula, kula niku umure pun 40, 50, Gus. 27 kita wis bablas. Ya. Tak takoki lha aku kangen tenan mbek Kanjeng Nabi, nggih kangen tenan umroh aku sing tanggung jawab. Tapi jare kiai-kiai mboten angsal, Gus, perkarane umroh iku sunat, kaji ku wajib. Kangen ora ana hukume, nek kangen berangkat tek blok goblok. Wong kangen kok ana napa hukume. Bedakno sunat wajib nek wong ra kangen, nek kangen ora usah napa hukum. Kangen tenan nggih mbek Kanjeng Nabi, ya kangen, ya berangkat ya umroh. Ya akhirnya berangkat. Soalnya teng daerah kula umroh alasan anut Gus Baha, pokoke nek kangen ora ono hukume. Nek ana kangen ora ono hukume. Ya wong kangen piye oleh ngukumi wong kangen? Kula itibar kula nu Aiman sing pemabuk nek kangen Nabi ya ora Nabi dene ora iso. Lho kathah lho tiyang saleh ngoten kuat. Kula derekno zaman Ki Asrori, Mbah Hamid Pasuruan, tiyang top-top kula roh sejarah ya ana ngomong fasik sekelilingi. Tapi kon fasik tenan ning terminal gak gelem. Banyak kan seputar ngomong soleh ku mafia-mafia. Tapi kon dadi mafia tenan. Ora gelem karena dia sangat mencintai Allah dan Rasul. Lho Nuaiman cara kon mabuk tenan ning terminal mboten purun deh. Senenge sing parek-parek masjid. Ayo repot tuh. Kayak santri sing nakal ngoten kon ra mondok ora gelem. Kon tertib ya ora gelem, tapi kon ngegeng ning terminal. Ya ora gelem. Lah jangan-jangan Allah tahu betul dia punya mahabbah ning Allah wa Rasul. Iki padha ora roh. Kita sholat qobliyah ba'diyah mergo wong nganggur. Jangan-jangan kalau kita jadi supir bis, ya berkeputusan ra usah qobliyah ba'diyah. Apalagi ulama itu periwayat sejati, makanya Nabi nate dinyang. "Ya Rasulullah, betul engkau Nabi ya? Apa betul memang engkau mau nyuruh kita begini ya? Sholat lima waktu iya. Tidak ada yang lain ya Rasulullah?" "Tidak." Jadi Ramadan iya, tidak ada yang lain tidak. Itu kan masyhur hadis ini. Kok dinyang pokoknya sak pas-pas sih. Sholat limang waktu. هل علي غيرهن قال لا. Ramadan هل علي غير قال لا. Terus terakhir wong Bedui muni, فوالله, dia ini sumpah والله لا أزيد على ذلك ولا أنقص. Demi Tuhan, kula akeh ngakoni syariate jenengan pas, ora luweh ora kurang. Jadi pas misalnya dhuhur dhuhur tok, asar tok. فوالله لا أزيد على ذلك ولا أنقص. Tapi Nabi jawab apa? أفلح. Intah apa أفلح إن صدق دخل الجنة. Wong iku ahli swarga. Kau nglakoni syariat itu sing pas-pas wae. Dan ini penting. Jadi kita harus sepakat qobliyah ba'diyah itu sunat. Kita sepakat. Saya pun sering qobliyah ba'diyah, mungkin tidak sesering sampean, tapi ya pernah. Tapi ini jangan jadi gerakan massal karena kita umat Nabi sing satpam pirang-pirang, sing supir pirang-pirang, sing ya semacam-macam. Mana jogeman ke anut wong abid sing bodoh iku ngerusak iku. Salat kok berlebihan, kok wiridane jek suwi, wacane kudu sakmene. Malah kadang ana mari carane gedek ngene. Waduh, kok kabeh kok ana carane. Ndak usah berlebihan begitu, biasa mawon. Kok kita ora tau roh piye carane mencintai umat ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane masyhur teng Twitter niku masyhur. Dan ini bisa dikonfirmasi, tapi masyhur. Cerita ini saya tidak bilang sahih, tapi masyhur. Sayyid Muhammad itu pernah mukasyafah di makamnya Rasulullah. Ketika ada satu kelompok sof awal, Sayyid Muhammad tanya, "من هم يا رسول الله؟" قال هم أصحابي. Sof kedua masih هم أصحابي. Tapi ومن ورائه أسودة عظيمة. Ada kelompok yang lebih besar, banyak sekali. Terus Sayyid Muhammad tanya, "من هم يا رسول الله؟" قال هم الإندونيسيون. Itu orang-orang Indonesia mencintai saya. Ketika beliau sadar sampai beliau bilang, "Saya mencintai Indonesia." Ternyata apa? Maulid di Indonesia itu yang bertato saja muludan. Itu udah ada di negara lain. Sing ora salat pun muludan. Jadi belum ada orang mencintai Nabi kayak orang apa? Indonesia. Sampai kiai pertama yang nerima cerita itu bareng ngecek, waduh, sing tatonan deh muludan. Ya, kita tidak pernah tahu cara mereka mencintai Nabi. Tapi saya pastikan di kitab-kitab itu ada riwayat Nuaiman itu pemabuk. Tapi dia ini mau mabuk yang terminal, mabuk ngarepe Nabi. Ya ditazir be Nabi. Nah, itu kita tidak pernah tahu. Ya, kowe kan gak ditakdir ngono lho, kowe aja mikir awam dhewe, kowe ora ditakdir dadi wong iku. Lah, makanya ya soal munafik ning zaman Nabi iku munafik bodoni wong sing jelas bener. Sementara wong sing bodoni kita iku bodoni wong sing ora jelas. Misalnya kita jadi kiai untuk duit proposal, untuk duit salam tempel, kan ya ora jelas niate sing ngekek iku piye. Lah, terus kowe dibodoni wong, ya anggap ae khusyuk ya kadang bodoni wong, soleh ya sing. Mulane Ki Hamid Pasuruan tau nangis ngendikan ngeten. Sowan teng Mbah Khalil, Mbah Khalil niku pengasuh Pondok Sidogiri. Itu walhasil Mbah Hamid itu sowan Mbah Khalil, kulo niku soleh-soleh kulo piyambak kok ujug-ujug dadi pangeran. Jadi kamane kan Mbah Hamid itu orangnya soleh, khusyuk. Beliau soleh, alim, istiqomah jamaah, istiqomah sholat qobliyah ba'diyah. Tapi setelah terkenal khusyuk karena ya orang sowan, terus ngasih uang, ngasih macam-macam. Beliau sebagai orang ulama betul, ulama benar itu kan kecewa. Kecewanya kok khusyukku jadi duit. Karena Mbah Hamid ra ruhin, cara kita orang nggak benar kan, wah, ini bagus lah kan gitu. Tapi beliau itu nangis. Nangis sowan Mbah Khalil. Mbah Khalil itu masih mbah-mbahnya istri saya. Mbah Hamid itu ya mbah saya karena misanannya mbah saya. Nggak, saya cerita ini supaya sampean tahu bahwa saya pantas dapat cerita ini. Karena Ki Hamid itu misanannya mbah saya, kan orang Lasem beliau. Adalah sing disowani itu mbah-mbahnya istri saya, Mbah Khalil. Jawab itu, ya iku urusanmu ya. Jawab Mbah Khalil, iku urusanmu. Makanya ndak ada ulama kecuali dua sikap sinis sama umat supaya jagani tidak semua kesolehan itu gak jadi duit. Makanya kayak seperti saya roh Mbah Dimyati Pandeglang itu tidak kaget, tidak mau nemuin tamu, beliau hanya sholat jamaah, ketemu tamu mau liwat tok. Banyak ulama yang sinis itu, jangan kira sinis malah buat dalili فليكرم ضيفه, ilmumu saya amatir. Karena beliau tahu kalau saya terlalu ramah, terlalu terbuka, jangan-jangan semua khusyuk saya dikonversi jadi uang, jadi kehormatan. Padahal saya khusyuk udah untuk ini. Makanya ada ulama model Mbah Dim yang tertutup. Nah, malah nak teng Bangilan jenenge Ki Misbah, nak ana tamu jek ning lawang takok, "Ana apa kok rene?" "Nyuwun barokah jenengan." "Wis tak barokah nak gak ganggu aku, mulai." Iya, jajal. Iya, jajal. Tapi ada ulama juga yang hormat sama tamu. Kata guru kula Mbah Mun hormat tamu, Ki Arwani hormat tamu. Karena perintah Nabi فليكرم ضيفه. Tapi yang tidak hormat tamu ya banyak. Ya sampean tinggal ngikuti mana. Lah, nek koyo kowe ora perlu anut, niat anut ora ana tamune lah. Iku penak. Oh, malah penak koyo sampean penak. Niat anut ora ana napa? Ora ana tamu.